Iki lah boleh gus ayo. Langsung dikasih aja. Jam balas, mangga. Jamur sari latansa. Latansa musik. Yang di belakang mangga bapak-bapak mungkin mau nyanyi, disilakan. Asik. Jane iki jatahe Pak Aswan tok. Hey. Oh ayo dale. Kelingan manis rasane, terus kelingan ramah gemuyune. Petris nolan kasih sayangi, karep atiku pengen dadi bojone. Asik goyang dulu. Sayange wes duwe bojo, nanging aku dek aku kebacot tresno. Nelongso cah ayu rasane ngati, yen aku durung lakon melu duweni. Ladansa goyang lagi yo. Jambu ala sekulite ijo sing digagas wis duwe bojo, ada kula ada semut durung rondo aja dirabot. Aska hey yang kelang sing dadi kawin masuk bae kok. Manis rasane senajan tilas tapi lah nyatane. Sayange wes duwe bojo, nanging aku kebacot tresno. Delok secah ayu rasane ngati, yen aku turung lakon melu duweni. Asik goyang lagi yuk latansa. Jambu ala sekulite ijo sing digagas wis duwe bojo, atau manggung udane tersendur diambungi sore tele. Janji harus sehidup semati. Manis rasane manyus senajan tilas tapi lah nyatane. Asik sayange wes duwe bojo, nanging aku kebacot tresno. Nelong saja ayu rasane ngati, yen aku turung lakon melu duweni. Sampun jam balasipun sampun diaturi kagem panjenenganipun. Nggih, ingkang kagungan melaki.